Duh Gusti Kang Maha Agung, mugi peparing wahyu kamulyan, peparing wahyu kabegjan, sirna sukertaning bumi, sirna sukertaning bumi, sirna sukertaning Allah, sirna sukertaning Allah. Santoso asung panglipur mring para miarsi angleluri seni budaya Jawi mugi pinayungan Kang Maha Kuwasa nyusatrio kencono tetep jaya selamiyo. Eh, eh, ah, oh, eh, eh,
Sang Bapa angawali lampaing dening para kadang putra kang jengkar saking sangkar palenggahan tumuju wonten tengahing papan pagelaran Jawi. Prapta nirori sang Bapa kang jekar saking sangkar palenggahan. New Satria Kencana SKM Audio. Kampiak-kampiak cantranik dening para kadang putra. Kang Anenotok udake pang kang andite. Lautalah. Prapta nirori sang putra. Prapta nirori sang putra kang menai combor sang jaran. Apa to combori sang jaran? Banyu dedak katul lan sak panunggalane. Lautalah. Kang samya mondok wonten ing ngandhaping ringin. Kayu gong kang ambebilane. Prapta nirori sang Bapa angawali. Jumangkaing dening para kadang putra kang badhe medal saking sasana busana. Prapta nira Bapa katenun angawali siaganing para prajurit. Prajurit saking Bantarangin, prajurit Prabu Klono Sewambono. Kalia candraning dene para kadang putra kang rasuk busana keprajuritan. Wow!
ronding dening para kadang putra kang nitih traga kang sami ngrasuk pusara prajurit. Yen Cinandra saking panjero kadya ndaru. La la la. Satria Kencana Songo Siji Laskar Singo Kumbang Sumber City NSKC Channel Sela Production Video Shooting Pesona Budaya Channel RO Grapi Nardito Channel
KJP dan KYP official. Waroko was wah kontabing dene para kadang putra kang medal saking sasana busana lumampah wonten tengahing papan pagelaran jawi. Lam menika to candraning dene para kadang putra nitih trangga kang saming rasul busana prajan yen cinandra saking panjero semelor yang cinondro kadion daru wah hei ha ho ha hei hei ha ho ha hei oh oh was ho ha ho ha ho ha hei oh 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 Apok-apok suruh beronta, jaya beronta, jaya lutira. He-he, wah, ho-ho, he-he, ho-ho. Was. Jos, Jos, ha, Waroko Nyusatria Kencana, Laskar Singo Kumbang Songolas Songo Siji, Nirori sang bopo angawal angiring lampahnya dening para kadang putra wow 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 hehe si kro balak-balak candraning dene para kadang putra kang medal saking papan pangriasan tubuh jawa tentang yang papan pagelaran jawi candraning dene para kadang putra nitih trangga kang saming rasul usana keprajuritan cinandra saking panjero kaleah kaleah ketinggal berkas tampil trengginas hehe wah hehe oh eh oh eh eh oh eh eh oh eh oh ah oh ah wakitu jos
Tos. Roko. Nyusatria kencana Laskar Singa Kumbang. Songolas songo siji Sumber Siti. Wes. Kaya ngapa dadine kok kaya ngene? Sing sabar yo ngger. Sing sabar yo bapa. Ketimbang mijil saking kawasan sumber desa Tempuran kecamatan Sawo Kabupaten Ponorogo saking keluarga agung Nyusatria Kencana ingkang dipun Bapak Pepunden Aspo Bapak Senu Santoso. Prataniro Prabu Celeng Gembel. Prataniro Prabu Celeng Serenggi. Prataniro Prabu Celeng Serenggi. Sini kakang lumampah pada saring dini poro kacang puno prajurit caking bantarang prajurit Prabu Kelono Siwantono kang kacik kelampaya Prabu Celeng Serenggi kang anggreto kacang kacang ibut kanunggal setio anglamar kusumaning ayu Dewi Songgol Langit kang kinaryo karwo Prabu Prameswari Prabu Celeng Embel Raja Muda Kang Sugih Mas Pices Raja Brana. Kang kepak ing kadik dayan. Thank you.
Wera sonder saja ingin latar amat suka renong kan baru biar song sangkir ngakalin yang pemeter neng ngawang-ngawang sekesek goyang sekesek sekesek hoya hoya kuka kiti jos jos sekesek hoya hoya sekesek hoya hoya sekesek hoya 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 siti jos jos sekesek hoya hoya sekesek hoya hoya kuka kiti jos jos injing bidal gumuruh saking nyusatria kencanana agri gung ingkang balaka swa abrobusana nira lir surya wadalira saking jalanidi arsa madangi jagat duk munguk-munguk aneng pucuk ing bukir merbapak bang sumira kena sorote surya mekolan gunung gunung wau toh mengkono toh kalau wau sini kekang lumampah barisan ini poro kadang putra para jurid saking bantarangin prajurit turun prabu klono siwantono kang kajika lampahnya prabu celeng serenggi kang samu adu kadik dayan wantring tengahing wono kang angker wono kang wikit kang sinebut wono lir boyo mugyo kalis dini poro kadang putra manggih rahayu kalis saking sambi kolo ing wasono nyusatria kencana lumaksono magito noto bareng siap siaga Satria Kencana Laskar Singa Kumbang Songo Las Songo Siji SKM Sokur Muni Audio NSKC Channel YouTube Sila production video syuting Neng kudu solong modalanmu Pesona Budaya Channel Erografi Channel Nardino Channel KYP dan KJP Official bersama Dian Channel juga matur nuwun yen di bulan sasat gawa gedhe tresno sayo sayo los gak rewel mong sarwa ono neng taman curug iku papan kreasi
godang budi sing tuwa-tuwa melinge aja nganti lali tanyo bekacan Jos sasat gowo gendeng tresno ing nyubengan sinar cahyane bulan aturaken juga rawuh kagem kanca-kanca sing kang saking taruna muda saking jabak matur nuwun kenapa mong sarwa ana jos indah kota Solo papan kreasi muda mudi sing tua-tua belinge aja nganti